Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'liman naf'a wa intifa'a mudhakaratu dhikra al-fadida wal istifada wal hasa ala tamassuki kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dalala ala al-khair wa ajla wa mardati wa qurbi wa sahbi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulum al-misair sarin fi dhamin fi kitabi at-tibyan fi adabi hamalat al-Qur'an ila anqal wa an Abi Sa'idin lan diriwayatakan saking Abu Sa'id wa an Abi Sa'idin tulisane wa an Abi Sa'idin aslinipun waruwiya an Abi Sa'idin niku menyimpan lafal ruwiya setelah wau niku kaya-kaya wonten lafal ruwiya wa an Abi Sa'idin lan diriwayataken saking Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawu sinten qala wis dawu qala wis dawu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi dawu ngeten Kanjeng Nabi nyeritakno Gusti Allah niku berarti hadisin apa hadis qudsi napa hadis qudsi hadis qudsi niku hadis Kanjeng Nabi cerita tentang Allah Subhanahu wa taala niki Allah dawu ngeten Yaqulu dawu sapa Ar-Rabbu pangeran Gusti Allah Yaqulu dawu sapa Ar-Rabbu pangeran niku Gusti Allah Subhanahu kelawan maha suci Ar-Rabbu Subhanahu kelawan maha suci Ar-Rabbu Wa ta'ala lan maha luhur sapa Ar-Rabbu Wa ta'ala lan maha luhur sapa Ar-Rabbu Man utawi sapane wong barang siapa Man utawi sapane wong barang siapa Syagola ngetungkulake menyibukkan Syagola ngetungkulake Syagola ngetungkulake menyibukkan Hu ingman Hu ingman Apa Al-Qur'anu Al-Qur'an Wa zikri lan apa zikir marang ingsun Barang siapa ia disibukkan oleh Al-Qur'an membaca Al-Qur'an dan zikir kepadaku kata Allah sampai mboten kober ndonga Wa zikri lan zikir marang ingsun Man utawi sapane wong sagola iku ngetungkulake Hu ingman Apa Al-Qur'anu Al-Qur'an Wa zikri lan apa zikir marang ingsun sampeyan zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Subhanallah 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 alhamdulillah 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 niku zikir kepada Allah saking senenge kali Gusti Allah zikir terus sampai lali ndonga sampean gak njaluk teng Gusti Allah wis aku senengan zikir timbang njaluk-njaluk wong Gusti Allah wis Maha pember aku gak njaluk tetep diparingi kali Allah senajan boten ndonga tetep kebutuhane dicukupi kali Allah nggih nek wonten tiyang maca Quran nek wonten tiyang zikir senajan boten ndonga kebutuhane dicukupi kali Allah ana sok mami pian maos Quran sedinten petang juz sinten sing nate ngaji ngriki Suwatan itu Muwatan Pol Ustinten maca Quran 4 juz
Peter. Ya. Peter napa Peter? Niku setiap hari maca Quran bacus penting. Niku nek diwaca terus sakit apal. Sampeyan mantu subuh sak jus. Ya. Terus setengah jus lah mantu subuh. Mungkin mantun sholat asar setengah jus pancet sing diwaca nggih. Mungkin mantun isya mau ban tunggu mau setengah jus, mungkin kajeng film setengah jus niki lama kelamaan akan hafal setengah jus ini. Mungkin ampun apa rotok familiar kantun ngurut notok niku Al-Qur'an. Mungkin sampean waca sampean baca nggih. Akhirnya untuk berikutnya pengen tambahi setengah jus berikutnya terus nonton. Tapi sing niku wau karek ngurutake mawon sing setengah jus pertama. Nek kula riyen satu jus sadurunge film satu jus. Jus satu, satu jus terakhir terus jus apal-apal piambak. Sampai mboten kok berdonga. Maka kebutuhan sampean akan dicukupi kali Allah. Man syaghalahu al-Qur'an wa dzikri an mas'alati saking jaluk marang ingsun sampai mboten kober donga mboten purun sampai mboten kober meminta memohon berdoa kepada Allah mas'alah niku mas'alati meminta kepada saya niku artinya barang siapa dia sibuk membaca Al-Qur'an dan berzikir sehingga dia tidak sempat meminta kepadaku, kata Allah napa apa itu mongko paring sapa ingsun hu ingman afdola ing perkara kang luwe utama afdola ma ing luwe utamane perkara ngoten afdola ma ing luwe utamane perkara Ukti kang paring sapa ingsun asailina ing pira-pira wong kang donga. Terus Allah nek wonten tiyang maos Al-Qur'an zikir sampe mboten kober berdoa walaupun dia tidak berdoa nggih, walaupun dia tidak berdoa dia akan diberi yang terbaik yang diberikan oleh Allah kepada orang yang berdoa-berdoa itu. Akan Allah berikan yang terbaik. Wa fadlu kalamillahi an sa'iril kalam ka fadlillahi ta'ala an khalqihi. Wa fadlu kalamillahi utawi keutamaane dawuhne Allah. Utawi keutamaane dawuhne Allah. An sa'iril kalami saking sekarine piro-piro ucapan firman Allah dibanding perkataan orang, perkataan Allah dibanding dengan perkataan orang ini beda. Kafadlillahi iku kaya keutamaan Allah ta'ala halimolur sapa Allah ala khalqihi ingatasi makhluknya Allah. Firman Allah dibanding dengan perkataan manusia itu sangat jauh kedudukannya, seperti dibanding antara Allah dengan manusia jauh. Allah itu Tuhan, manusia itu ciptaannya Allah. Al-Qur'an dibanding kali omongane kita-kita sing kadang mboten enten artine, cerita-cerita sing kanak punanis beda. Al-Qur'an itu maca doan sar ganjaran kawang rodake inggilare sebab Tirmidzi nang Tirmidzi wa qala lan dawu sapa At-Tirmidzi hadisun utawi iki hadisun iku hadis hasanun kang hasan iku.